Wih, sup, wis tekan kene. Wah. Assalamualaikum. Oh iya, waalaikumsalam. Dirimu ya dikon rene to. Kono apa to jani? Loh, apa kowe ra maca WA-ne? Nek dikon parkir. Parkir, niate ngaji tolabul ilmi mah dikon parkir. Teko isih dhewe, mulih keri dhewe. Panas, wifine ra tekan. Kowe iki lho, cah enom kok gereng-gerusuk wae. Padahal lho, cah enom iki dadi tolak ukure suatu bangsa. Lah nek modelane kaya kowe sing klentrak-klentruk ngene iki terus masa depane bangsa iki dadi apa? Padahal lho, parkir ya salah satu bentuk pengamalan tolabul ilmi. Maksudnya? Loh, berarti ndek wingi ngaji wi mung mbok rungokke tok. Burung mbok amalke to. Ngene lho, Ham. Khairun nas anfa'uhum linnas. Dadi saapik-apike wong iki sing paling berguna nggo wong liya. Walah iya paham aku saiki. Ajane kok sing isi sapa to? Pak jalan itu. Oh, berarti ya berakhire sekitar jam 5 tanya nih. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wis aku ya. Ya. Belum tentu kami bisa pulang, belum tentu bisa selamat. Maka pesan saya kepada kalian semua, pertama, bukan harta. Dan yang belum ada kegiatan, ada kegiatan. Yang biasanya di cabang perwakilan hanya ngaji saja, ada kegiatan selain. Monggo Mas, Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Ya Ham, iki jatah sing piket parkir. Tok ngene barang to. Heeh. Tak parkir terus enak nu. Loh, ya aja ngono, ndak bahaya ta.